Allah. Hei, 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 hei. Eh, lah, dalah, astagfirullahaladzim. Eh, aduh, ya Allah. Iki ge apa ta ya, ya. Gusti, Gusti. Kowe iki lek arepmu nyapa? Hei! Hei! Mas, aja mbok sia-sia wedok lho kuwi. Ora lho penari kok melet-melet lho. Wedok lho kuwi wedok. Kowe penari apa kirik jane? Hei! Aku kerasukan anu desa KKN. Badarawi kowe. Oh, Badaramuni. Yang ngene iki lek efek delok KKN yo ngene iki. Ya Randi yo. Heh. Lah aku berani duduk desa KKN. Apa? Desa Kakao. Desa Kakao. Klekmu kuwi. Arek, kowe iki wae ta mari tak uncali kembang uber aku celok-celok. Emak padha bencange celok. Eh cangkemmu. Aku lanang iki. Lanang. Pacare ya Mas ya. Lah kowe nyapa ngusi Bagus? Ah Bagus pacarku. Lah Imam kuwi? Kak Imam cilik. Si kuwi Ami, Ami, Ami. Alah, Ami tanggo gebres cepot. Dayu, Dayu, Dayu. Gak apa-apa, ayo. Eh! Lancang, iki sing ganteng iki. Kowe bang rembang kuwi tas manten anyar. Kowe aja biayaan manten anyar. Eka, Eka, Eka sing putih dhewe. Alah, Eka. Eka dedekane tok ketok untune tok. Lambemu. Iman. Iman sapa to iki? Bagus ae. Heh. Nyanyekno Bagus. Bagus kowe silang. Ya kurang cedek ta, ya kurang cedek no, ya kurang cedek no. Bagus iki merinding ana bapake lho Mas nyapa to calon mertua. Sapa sebuten? Alhamdulillah YouTube-e teko lho Pak. Kowe ana dhuwit teko ngono kuwi. Alhamdulillah wa syukurillah. Kowe sing bayar tuh dibayar kula iki. Sapa ta ayahe? Nggih buat Cak Kampling. Ayahe mertua Cak Kampling. Mas Ivan. Mas Ivan. Mas Embong. Mas Embong. Oh, kuwi kambi kuning kuwi. Anu pacarmu kuwi. Sapa jenenge yo? Ayo sapa ya? Ayo bedaan sapa? Ayo. Ayo bedaan. Sapa? Pacarku memang dekat 5 langkah dari rumah. Kok puateng to? Ya semangat ya arek-arek iki yo. Perdanane iki semangat ya, des sisan. Waduh, Mas aku perkosaan alon-alon dah, Mas. Hei, mundur alon-alon. Iki ning dulurmu jare-jare po. Oh iya. Ayo Mas kita goyang 25 jari. Sing ngene lho. Kalau kamu sendiri, kamu jangan sedih. Jangan kelon, jangan tewel, jangan pake, jangan klopo, jangan. Tak sam, nyapa nyebut jangan. Jangan tinggalkan aku. Terus. Seto, Randi kok gak nyawer konran? Ya apa? Kuwi si adikmu lho. Kowe kok kurang ajar. Ya bener. Adikmu kok iso njok sangu kowe iki. Kowe iki dibuwer banter ngene. Aku pengen malam pertama karo Randi aku. Lancang kuwi lho manten wedok lho. Hei, kotangmu ketok. Ya Allah, Bapak Ibu tuan rumah mboten gedah pacul ta. Macul cangkeme rempong iki lho. Kak, saiki anu Mas Bagus nakal lah iki. Nyapa Bagus nakal? Iya, Mas Bagus nakal saiki. Tau mole nang umya yoi ya wene mabuk mabukan goyang dong kira kena pegawean hei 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 mas lo mas lo yang urak ure berdewekan lalala mas Bagus nakal saiki.
bendina ngelara ati sing mikir analan rapi kowe lho kok raisin ngono kuwi iki mau sing nyawer sik bu sapa bu manyana-manyana nyama-nyama-nyama-nyama-nyama Ki matur kesoan Ki Bu Eri. Kui artinya apa ta Bang? Matur nuwun. Kok rempong ae ta? Oh damar polelen. Pak mak damar polelen pole Bu. damar polelen 2000. ben dilunasi sik ngene iki jenenge utang. Utang. Kok ben dilunasi sik? Lah iki mekor 2000 lah Bang, Eka kurang ajar. Napa? Jare ngene. Bengi iki spesial bencong-bencong. Dalange ya bencong jare. Jare Eka. Eka. Ka. Dasaan opo piye? Apa iki? Asli lho lanang tulen ngawur. Lanang pacare. Wong Eka dhewe ya doyan bencong. Edan. Kok bengi iki banci. YouTube-e berarti ya banci. Soalnya ngupload banci tuan rumah ya? Banci tua bu kene ya tuan rumah wong bijaksana ya mas bijaksana lupuknya wong banci-banci dipahani lupuknya wong banci-banci endo aku kerungu mau kabar jarene kengko banci-banci podo di lupuknya engko bar campur sari dikongkon baris neng buri kono dibang amoh moh moh aku ndak ingin meteng 5 ngulan tak gogornya garek 2 ngulan iki anake sapa? Anake Mas Bagus. Oh alah Gus, Gus. Kowe ganteng-ganteng kok doyanamu banci. Bagus. Wes kepetengan tenan to, Gus. Gus. Aja kaya ngono. Bagus. Ayo, Gus. Terno pipis. Hei, lancang. Arek biayaan. Lah timbangan aku diterne Mas Ami, dikotulinan dilin-dilin. Iki tuan rumahe mau rong munggal ndo. Dente kadek. Nggih, matur soon nggih buat Pak Pak Toha bin Bu Yuna Toha Sopo nah? Anu kula tuan rumah Pak Toha. Pak Toha bojone Toha. Oh iya. Oke. Mas bengunge guys, sok mben gak keneng. Pong, aku mau maghrib kis kembang, kempis, kembang, kempis. Jaranan ini mainnya ini di ujung kan? Terus? Aku bisa mikir, jari bar maghrib kis nganu. Aku diteleponi wong-wong, kok orang tamu-tamu. Wena diteleponi wong-wong, aku ditabrai sampai meteng kan mau. Jari ini, bis bar maghrib kok orang teko-teko jari ini. Ada yayaan. Ini di banci-banci lainnya. Hei! Aku aslinya rodok pegel loh bang ini. Lainnya apa? Orang rodok pegel, ini lah wong jenenge. Pecampur sari kok iso tambar maghrib lho. Lah salah, salah kowe mau main jaranan apa? PGB. PGB, pesona geber banci nyapa. Hei, tak biatok usah. Lah nyapa aku ora mojak. Mau tak dak. Berhubung karo Ajijah iki mau gak digowo, digolekne Natania Kemayuwati ya mau lho. Nduk. Napa? Minangkane pamundhetane Bu E njaluk lampu. Nggih, damar polelen. Ya kaya pepadang kan damar apa lele ini saiki lampu. Ayo, ayo anu, ayo cong bencong nyanyi cong. Iya, iya cong bencong semenuk. Ala cong cong, yo bencongnya nesu, bencongnya nesu, bencongnya balik. Yo, bencongnya balik. Masak, masak Ahmad bencong. Bencongnya ngedep lanangan. Lei lah, ngono mau jari ini ora. Lanang, mbek lanang, best friend, bestie. Lah kowe wedok mbek iki gak oleh ketiganya mesti setan. Ayo. Si Susi, si bojomu dipek si. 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 Bang, nyanyi ya, Bang, spesial Bu E mau. Ndak mesti nyanyi wes. Kok aku? Cek iki ae. Iya. Kowe yo nyanyi no. Urung. Tagar mesti tabuhi. Durung, spesial no mantene. Nggih. Nggih, anu di Randi entang nyawer di. Lama kok lele. Tak ngombe sik, ngombe sik. Penyanyi iki ya ngombe sik no, ngombe sik no, ngombe sik no. Tak penak ngombe aku mau dicak
mabok karo Andi. Alhamdulillah tuan rumahe mbuneh. Pak sapa iki lali aku? Pak Toha. Pak Toha mbuneh. Aku tak seko disuguhi lho. Apa? Ora apa-apa. Hei. Andi mabok neh ran. Bedone karo aku. Apa? Aku jan matur sembah nuwun tenan. Bah, karo Pak Toha aku teko langsung disambut ning kono. Mas penyet niki nggih aku yang ngono. Monggo mlebet pinara. Wah, aku ndang cekat-cekat ning kono. Wah, ning kono iki enak. Oh, disambut mbakku mau to? Jajan toplesan. Aku jan piye? Kuwi jajan ring kenane. Hah? Jajan ring kenane. Bunder-bunder. Yo mambu kuwi. Arek biayaan. Ora nelongso piye? Jajan urung tak pangan. Iki irawon aku. Iki irawon bah sambele pedese kok remason. Ya ya mentang-mentang aku mas blonjo. Jan ya Allah. Ndang ndok pinangkonono. Ngono lho. Aku nyanyi kowe joget. Iya. Samen gulung-gulung. Hanya dia Aces, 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 Aces. Bencong, bencong, bencong. Bangga bencong. Hanya dia rempong, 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 rempong. Bim yang rapu kini malam mulai datang hasratku bercermin. Hei jadi Ambemu tapu iki neng arep aku diantem. Diantem apa manukku? Lah jare wedok. Oh, manukku tilang berbunyi. Bunyinya merdu sekali. Manggung di setiap hari. Tralala lili lili lili. Manukku manggung kembali. Ora sito. Lah nyapa? Gak duwe. Ah, mbok tabuki wing. Jaranan wis mangkat. Kok kowe ora dadi lho? Mongko aku dadi gane sing gabui. Enek. Aku pengen sing gabui Mas Bagus. Lek Bagus liyane Bagus. Gak lain elek-elek. Pegon, pegon, pegon. Hey! Pegone Mbak Riwi, pegon timbar. Oh,
mari ngene dadi dilung setane kok kene iki lho. Kuwi lho setane. Wis kok aku lho. Nek-nek. Dadi sik, tak glugul setane meh mlebu, meh mlebu rene. Jaranan setan wis kadung muntuk-muntuk kok dibong kroso. Akeh setan arepe mlebu kobongan, cangkemku dhewe sing kobong.